yen karep gawe geger mungsuhe Cantrik Kuntala Bau gaglak lipamu saurunga kowe. Boyo canda aja mlayu kowe. Ayo. Hei. Mati. Hei. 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 Wah. Hei. Mundur, Cantrik, mundur. Wah, wayang Cantrik ku ming siji iki, siji wae ora kena dindelke. Kowe enom ing tenagane kelah-kelah kaya wong tuwa. Cantrik Kuntala Bau mundur, mundur. Aku tak nyipta pengabaran guntur geni. Jalma yaksa kelakon geseng dadi areng sawurunga kowe. Aja mlayu. Aja ker anakku. Kados pundi Kanjeng Rama? Kados pundi Kanjeng Rama? Nger Endang Sokolan Pradapa. Cantrik Kuntala Bau ora kecunggah. Pun Bapa nyipta pengabaran guntur geni pamriku kanggo nyirnake kamurkane jalma yaksa ning ora mati lah kok malah saya digdaya ngamuk punggung ngoyak pun Bapa lajeng prayoginipun kados pundi Kanjeng Rama Penemban ninggalke pertapan perang alas ditinggalke golek dalan padang golek banyu bening. Aja kadaluwarsa tinggal mlayu, Nger. Monggo Kakang Mbok pelajar mawon Kakang Mbok. Begawan Tambara Meta sedakep saluku juga ngeningke panca indriya panca wilangan 5 indriya pengangen-angen esti ninggale nedya hanyipta daya kekiyatan wujudipun saking ndok banyak ingkang wukan sinartan mantran sakti satemak ing ngriku kaya winali ing paningalipun Ditya Jalma Yaksa kinten jroning pertapan wujude alas gong liwang-liwung. Aduh.
Ladalah yen liyane jalma yaksa mesti bingung merga ora weruh. Nanging aja goro karo aku. Aku ora kena tok goroi. Begawan Tombro Meta. Kowe nganggo srana nduk banyak sing wukan dipendhem. Dikandhani japa mantra lan donga. Dikira aku ulap. Dikira aku ulap yen liyane jalma yaksa ora weruh. Rasane mung kaya ning tengah alas peteng dedeg ning yen aku ngerti. Nanging kira kowe tetep ninggalke pertapan perang alas. Tombro Meta. Tombro Meta mandika kowe Tombro Meta.